Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Sangerti kowe ora taku perang to? Kula ingkang badhe nandhingi Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iki. Iki rembukane wong tuwa karo adiku. Oh iki ngestaken dawuh. Kok arep nandhingi buta iki karepmu piye? Kok Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kalian kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Ratri Mas paosaken. Wah. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe ra Ndarawati eneng loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karepmu piye? Kok Prabu Ratri Seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken Prabu. Ah.